Iyo jelas nada untuk Anda semuanya. Ayo pasukan monggo Pak Dipur. Kial kita kendil si wes pirang taun lawase ana kene konten dislirane antu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Monggo Pak Dipur. Ya Allah THR terima kasih banyak Mas Medi. Ya. Sapopo. Apa? GL. Nganti kagawa Mrs. Lisa Pak Dipur bola copetnya Indonesia Bukel mania wes pirang taun lawase ana kene konten slirane biasa dik ayune ya Allah antu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Mas Hengki kalah jengaken GWL. Mereka spesial kagem medine cokek. Sijine mie. Nganti kagawa
Mas Demang, oh ya Allah, ini ya Mas ya. Mang. Terima gaji banyak ya Allah Mas Demang. Terima kasih banyak. Mas Reja Widodo sabar ya habis ini ya Mas Reja ya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang pegel-pegel nulinu cara matik letih lesu, moga Mas Demang po solusinya. Oh, iki toh solusinya. Kowe kaya bakal obat lho, Bu. Bocah kok. Ning opo sliramu tega ninggalku kaya tanpa dosa Andi Bloro. Sing ngomong Mas Medi niki pokoke. Aku ora ngomong apa-apa Mas Reja. Ragil sabar. Lah iya aku ora ngomong apa-apa to, Mas. Sak pupuh rak. Sabar. Siapa? Loh, Apa? kasih Medi. Medi Tringsingan Cok. sak pupuh. Oh, Ya Allah terima kasih banyak Mas Reja Widodo. Sak pupuh telingsingan. Kowe juragane bakso, kowe kutuk marani sunduk kok. Ning apa sliramu tega ninggalku kaya tanpa dosa hatiku gak terserahkan menyawa ngapura Bolo Centeng Indonesia Bokil mania Aja padha susukan yo, kuduke mateni.
sari kok apik yo ngene iki piye? Apik to Mas. Ayo. Tak luwih apik maneh nek sur ngono lho Mas. Sing mari apik kene bro cokek iki kok mari Oh ganteng. iya. Lah iya. Iya. Surne. Sing marai apik iki Mbah Kidang. Lah Mbak Kidang mau. Engko pokoke Mbak Kidang kudu diabsen. Ya toh? Heeh. Semu monggo. Kae. Terang sambut pemandangan Esek. hari ini. Lah. Asoy. Nganti waktu perpisahan anane surga tresnane. Yo. Sembah nuwun Mas Bogel. Luar biasa Barake. bolo cokeknya Indonesia. Mas Egi, Mas Andi. Pak Depur. Monggo. Pak Kasto. Monggo Pak Kasto. Sik. Senadyan aku bocah gunung, banget gunungku. Ora usah kate nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. Pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu. Ra ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Muga-muga ora nganti gawe-gawe gelok. Dinabekno ing rupitno hana ya mas, ya mas, ya mas. Sor mas. Telas. Ya ampun. Sat. Iki kanca dhewe kabeh kuwi. Ora kelingan dolan omahku. Ono latar padha lelungguhan, gegojekan karo aku. So
Napa? Apa kowe ora kelingan? Bablasnya kadung tresno deh iki. Kadung tresno spesial kagem Mas Reza Widodo. Gegojekan karo aku. Juga spesial buat Mas Aditya Ari Saputra Pelindo 3 Semarang Tanjung Mas kan kantor peti cokeknya Indonesia Boro Cokek Bukel Mania di seluruh Indonesia. Alamat wis katon tejane yen bom rongka ton mancorong aduh wiratane sinawangtan ambosene Yen pesenot wimbo patut nyoto jati kobrak ati eman lastari yo berliro bisa sarepno nadyan bebasane kalingan kong sak lembar nimas kaya wis kocakan rasa sengsem ning atiku. Bayaran pokoknya. Pacane seru asli coba tentu Bolo cokeknya Indonesia. Mister Demang. Neneng Cipa. Ayo Neng. Selamat wis katon desane yen bom brongkaton mantorong aduh wiratane sinawangsan ambosene buta-buta galak. Yen pesenot wimbo patut nyoto jati kobrak Kancil ganteng aduh lastari yo tanlilo bisa sarekmo kasihan bebasane kalingan godhong sak lembar nimas kaya wis koncakan rasa sengsem ning atiku.
Wonge ngono kuwi angger karo penyanyi ngebut terus kok. Kandhani. Ranggo hitungan kok terusan kok. Yo kan. Bacaane sarwasri jroba teko Dari Mas Atik ya sambut. was lumayan amung kang mas paraning sih Spesial buat Mas Aditya Arisa Putra. spesial Mas Pelindo 3 Semarang Tanjung Mas. Lamat wus katon bejane yen bom brongkah ton cara aduh wiragane sinawatan ambo sedih. Yen pasangan linggo patut nyata yati nyokrak hati eman lestari yo kang lilo pisah sarikmo Adan kebasane kalingan godhong sak lembar nimas kaya wis koncakan rasa sengsem ning atiku. Matur nuwun ya Mas Adit, dadak kirim duit barang. Mudah-mudahan sehat selalu, Amin. panjang umur, Jeh. tambah sukses. Amin. Nggih.